Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, meskipun kondisi belum sehat nih, rong pulih iki 80% audian. Nah, iki ngonten yo tetep kudu dikontenno. Mas yo wis kuat-kuate. Lah iki mang ora tak rokoke karepku, tapi yo cangkeme pengen rokokan. Jadi rasane rokoke ra karo-karuan rasane. Ora ngalor, ora ngidul. Lah iki mang anu Munawar kan masih di sini. Ya, Munawar mang masih di sini. Iki mang tiba-tiba pengen ngejak nang gone. Takok Mbah Sarimin barang tak kandani lho. Mbah Sarimin wis gak enak aku ngarep kan Mbah Sarimin rumahe belakang kono. Mbah Sarimin wis enak war. Enake sing sepuh saiki karek enak nang lor kono gone Pak Yaya ngono iki. Iki engko Munawar ya, mau ngajak ke sana pengen delok Pak Yaya. Tapi dia mungkin tahu kan dulu pernah nonton vlogku pas aku berbagi apa warga? Berbagi kayak lo sembako pas sebut ANP PNA kayak ya? Oh iya kayak ada jumur kayak gitu kok Munawar pengen bila Rono sebelum apa ya? Sebelum balik yang Madiun ya mungkin narap ngobrol-ngobrol narap ngobrol-ngobrol apa? Pokoknya kayak setruk war terus dia itu dulu tinggalin yang desa sebelah kono neng Woro kono terus ketika iki dhewe duwe gejala stroke kan gak kerja dhewe diulihno rene ampe bojone. Bojone kan ya wis sepo padha. Nah, wis gak sanggup ngopeni mungkin terus nangine dielokno dulure. Lah iku arep gawe apa? Ya bagi-bagi sembako sithik. Sembako sithik ya wis. Oke, guys, bagi-bagi sembako sithik engko digawakno. Ayo saiki rene. Ayo. Yo. Ajak Pak Bowo gak? Ya. Sekarang ini numpak apa? Numpak peda motor sudah kok ya. Ayo. Oke, iki war menidik ya. Monggo. Bu. Nah. Ya, mangan. Mangan. Hah? Menyapa? Mangan. Mangan. Lah iki Dik Yaya jenenge war. Nggih. Nang. Niki wonten rezeki bagi-bagi sembako niki kagem jenengan. Apa nono? Lagi ning kene iki ya. Nggih. Saenake. Nggih, niki kagem jenengan. Lha iki sapa sing masakno? Iki sing masakno sapa? Jelbung. Jelbung. Jelbung aku ora. Eh, engke mancing wonge. Mancing. Mancing. Iki wong Madiun iki. Wong Madiun. Heeh, iki Madiun. Napa? Isaran wa. Tesik tebih mele anu. Kota. Ki Pak Wowo. Di anu aku wis kok mesti bali umrah ya. Kapan? Awis Joko ribut. Oh iya iya. Heeh. Katoro bateri Jun. Heeh. Lungguh kene. Lungguh ning ndi? Yo. Lungguh kono kuwi. Jadi ini keadaannya ngene iki war. Nang ngene. Dhuwur ki lho wesan. Loro wis dhuwur. Tep. Eh sapa? Heh? Jelbung. Mancing wonge. Mancing ora oleh lho. Mancing ning ngono lho, Kek. Wonge. Adik anu, adik apa ki? Adik jelik kono lho. Mancing ambe anu, ambe. Putune ketok nge, putune to, Kek. Nggih. Ning kula nek mlaku rene macet iki. Ning ndi? Neperan mlaku. Lah iya. Biasa wong e. Heeh, lha nyapa nang kene malam macet kowe? Ora ra Jawa. Ana mapi sikil iki ra Jawa iki. Wis tau lho. Tapi iki nek mlaku piye? Mudun mung kaya piye? Mudune. Mudun mung kaya piye? Nek mu mudun kok bayang e lho. Bayang iki lho piye? Mudune. Mudunmu piye? Lah piye? Gak maksudnya gawe kayu apa terantanan. Kowe kok kowe engke lho mudun kok bayang mangan kaya lho piye? Mangan mudun lah. Lah ya mudune piye? Iya tekan piye? Oh nggih tekan. Dadi iki gong kena nggo. Mudun. Kula anu celak aston nika. Nambangan ya mlebune nggon mudune. Heeh, sedek aston. Oh, nambangan. Wis andi wajan. Hmm? Adi petoku ya. Oh. Ora petoku iki. Lah wong mlaku ya jal, dadi iki rada kena anu, Bos. Setruk ya. Iya, ini ada foto kena. Tapi jane keinginan foto nom-nomanmu. Ya foto. Gerak de foto nom-noman jare. Loh, iki foto apa?
Jakarta wi Mas. Weh. Lho Yahya ya, foto dari Jakarta pian. Jakarta wi. Foto dari Jakarta iki. Nang Jakarta. Kicik sehatmu kae to? Nah, kicik sehat. Mulai bawa pesawat to. Kenang-kenangan. Kenang-kenangan yo nang. Kenang-kenangan. Iyo mae kan bo. Duri bo. Cek to ya ji. Foto karo ono. Sing di. Ini bocah ini tadi. Kae no bojone blotong. Bojone blotong kae. Bojone blotong. Bojone blotong. Ajak, ajak Rene. Ki hanya sak. Oh, masak aja. Ceblok ya. Aja dak tau lah. Masak yo. Ning di. Eh. Aja jauh kono kulo. Di. Bojone lah mulai. Dina tau mulai. Di to. Bojone iki tau yo kowe. Ya di ya? Eh? Yang di gue kayak gak tau golek kroto ya Jalumbung? Mati rono saya Jalumbung gak tau golek anu gak tau golek kroto mau gak tau golek kroto nyapa? Nanti jangan ngomongan terus lo tau gak ngomongan? Ngomongan terus lo lau apa ya? Nanti bener cempat apa cik rokok? Gak rokok, oi gak tau rokok ini. Rokok, panjang duit. Ini loh, Dewi ini loh. Jaman uang lah jam laku, uang di yang woro di jaman ini loh. Lempok aku ini macam, oh kaku sih wani nyesat loh. Iki gue belajar laku ini, sikilmu ya gue bisa ya, lemes-mes ya. Bisa jadi ya. Pengen aja. Apa lu ngomong apa? Ya cari piro. Sing kiwa ki, sing kiwa ki. Sing kiwa iso. Sing kiwa iku iso gubah ini. Angel. Jadi kem tonggo pano pa sarban jane. Endi? Sarban, pano pa. Le hari mlaku ngono lho. Ha. Oh, ujune ya bojomu arite. Iki kok apa yo? Mandeng nang parban ngono lho. Tak jowo cipangkat yo. Iki sing ki jek iso obat lagi. Bisa naik obat sing kene ta sing gak iso? Iso iki. Sing kiwa ae. Iki iso obat sing iki gak iso. Iso, ya iso iki. Ya. Iki jalo yang ngene yang ngene lho. Lho. Wani sang iki sing geblak nang. Masih apa masih itu ani tan lu wonge. Mancen nang pinggir dalan ora aku kosong. Iku ayo aneh. Ayo gak iso. Ya dhewe. Jangan lupa. Dan ini yang saya lidar yang ini, Pak. Bukan gak sih? Katanya nanti dimasak dengan Arab. Oh. Nanti yang pemasak itu kan ya. Ini dulu aja, Pak. Kulit kok ini. Ujungnya lah, mulai. Ujungnya jam nubi. Saya mulai. Ya, biar, no. Oke, Nek. Paton, no. Wih, turut jam biro. Nek, bunyi. Nek, bunyi turut jam biro. Ya, Pak. Wih. Turumu jam piro? Namu turu. Ya, turu nang kene iki lho. Yo. Sak wayahe turu. Sak enake turu. Kak de bojo Mas ya Mas. Joko be ikut. Diulih. Oh diulih no. Matar malah jinne. Bali bakalian. Ah itu arah-arah yang gede arah ngono. Ah itu. Iki anak yo. Arah tak ora. Yo senen yo gede. Ala stok. Gedha yoga pinten, Pak? Yogane pinten? Tunggal. Yul. Saniki teng pundi? Saniki teng pundi? Teng Jakarta. Sampun anu, berkeluarga. Pun. Ketemu le ya, Kak? Ketemu le. Hah? Ketemu ana. Ngono ning kene. Ya wis iki ditumpukno ya. Ini ya. Kuwi war nang kene iki hidup sebatang kara dek. Hidup sebatang kara. Eh wis wis.
itu sebatang kara orang ini deh sangat rawi. Dek diwe kita tuh nangis ya. Munawar anu kok Munawar terharu deh, terharu deh. Kadang apa ya tapi macam apa macam itu loh. Bang ini cek ki karpe guyon nih, karpe guyon. Jadi mulai dari muda deh asli seneng guyon wah. Ya mungkin nasibnya cara yang nasibnya cara tua cara anu apa ya kurang menak ya ngalami nasib bilalah ketika anak sudah habis kewis apa malah energi duga nggak Arpan tangannya cantol baru enggak dengkol marah eh dengkol, gede, udah juga lagi. Kita hujan kayak yuk, terocoh ha? Hujan kayak terocoh, tidak ada burung apa loh, kencing loh, kencing loh. Tapi lagi, soalnya ini, kok kenapa kan karena yang itu KTP-nya bukan penduduk Norejo. Oh, tadi. Dia itu masih penduduk desa sebelah. Desa anu tetangga desa ya carane ya. Duduk. Wargane Kenorjo. Gak warga Kenorjo. Yes. Dulure sing pengen. Oh itu enggak noe payahnya sehat. Amin. Dan temu-temu ini hukum kula oke benar mari. Ya, ini ya, satu pas. Yo, nom-nomamu ya. Andani yo. Wis meneh terima kasih sudah menonton vlogku. Nonton Munawar ke sini. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan share terus dukung semua itu ke Nosjo. Terus lapor baik-baikan pasti akan kembali pada kelas ini. Awai meriang dulu champion. Ingat iso, ngerti dewe. Telu aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.